Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Sakarepmu, sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalindra ngono to? Nggih. Nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Belgedul kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso mateni Prabu Belgedul beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna sing sebut kok bojone ta. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline critane asline. Asline iki Ndara Rukmini mbiyen iki selayang-layangan ya ratu. Asli we domongi kok. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dheke Dariem. Oh. Kritenan nang tasik. Oh. Ah, terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dheke nang taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono, kono peken kono, ora masalah aku tak golek meneh. Ora aku nek karo kae jane asline dheke iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dheke ngerti iki jane aku mbiyen saingane. Oh. Aku mbiyen iki jenenge nom iki tak ya kaya anu to, sadurunge dekle, sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh, heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Aku nek Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki piyayine alus. Lembah manah. Dheke tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya, aku ya. Ndara Kresna ki ya wong ki ya piyayi ya. Anu lembah manah terus. Ha iya. Ya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ah, amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa, wis to, kowe iki rasane ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, nggih, nggih saniki mawon. Nek nyacat tegele raja macam iki. Heeh. Iki kok bendina ndok iki pitike disontek apa? Ora nglarani ati kuwi. Ha iya. Mangan wis disuguh sing enak-enak kok meso nyacat. Muni piye? Ayo nang ngarep kowe, mongko nang ngarep kowe. Heeh. Ora ngerti karo muni iki ndok iki pitike disontek kon ngendhok terus apa piye? Atene dobel muni ngono. Kowe makani ora ikhlas kok. Ya muni-muni mesti. Muni-muni piye? Ya werna-werna elek-elek. Aku nekat e. Kancane siji kowe separo. Ayo. Siji separo. Heeh. Oh, ngawur ora. Le maruk ki wajibe nek ndok ki rak rada sing miring kae to, Tru. Oh, kuwi sing nganggo sendok mingan kruwek ngono ku. Heeh. Ngono bar dicokot dibalekke, ayo wis. Ora ngisini-sini ora. Ya ora, Prastiwi kok dicokot kok dibalekke. Aku ora ngerti kok. Sunai nek teko aja kedhisikan Prastiwi. Oh. Adeke njukuk wedang dijoke nang gelas ngono diseruput. Kepanasan e balekke nang jumbo meneh. Ih, ora. Ah, jorok. Heeh. Ya wis ben ngono ya. Apa jenenge iki? Ciri khas kaya ngono kuwi. Iya. Ya nek ora ana Prastiwi ya kadang kala wis sok ditakokke anu penonton e. Prastiwi kuwi? Heeh. Penonton streaming iki sok nakokke. Ha iya. Le nakokke muni piye, Truk? Pak Seno mangke Prastiwi tasih sugeng menapa mboten? Cangkeme sing apik ora. Wong karo mbakyune kok kaya ngono. Sapa sing dadi mbakyu? Ah kae umure rak tuwa kae to kok. Ameng tuwa umure ning olah gawene kaya cah cilik. Waduh, pas madhep rono aku. Apik nek ngono. Apik nek ngono. Ah ngerti tak dol gamelanku. Nek ming do dienggo gedung biyengan. Iki adiluhung. Ora dienggo lih wong dengkele atos ora. Napa wong urip neng alam not non lin not nit nong not ning not ning not nit dot dot no. Gamelan ki gunane nggo ngono kuwi, nggo ngono kuwi, oh ngono kuwi. Dadi wong atiku tendhang sira. Kuwi. Kok ngono kok wong tuwa kuwi. Ameng mrake nendang nganti salto. Waduh, pamer limbian bekas apa? Tukang pukul ketoprak. Ngece kowe. Arep tukang pukul ning wis wajib diuri-uri. Kuwi pakaian sing halal. Petruk gedhe dhewe iso nabuh dhewe ora gelem ngandani ora. Iki apa sing matane kaya ember iki apa? Oh, putus siramu. Anggere ngandani mesti mencicil matane. Lho, ora tau gelem ngono. Balik. Wah. Kira mambu Pak Tru. Mambu ning tak ampet. Bapak ya wis ngono kae. Nolo Gareng Petro lan kowe Bagong. Ya sowan ning negara Ngamarta, Dole. Ndak sladinteni ndara ndaramu. Nggih, Pak. Ngestokke dawuh. Aku ki nganti kami tenggengen le ngenteni kowe. Wit ngarep tekan mburi tak rungokke kok blas ora metu. Kutut manggung uler kambang apa sinom parijala kok ming anggere muni gembos asmara senenge Raja Mas. Ayo. Mbaya sing budaya. Nggih. Nggih. Mengke tak sowan. Oh, semir sepatu. Padake kiwi ya. Nyepelek lek. Ya Reng ya. Ayo iki maming dienggo ngulur wektu kok, Tru. Ayo. Ayo idene ra ya dhewe-dhewe. Tambah sak jam ra ya lumayan lutung-lutung iso ngentekke 10 menit dienggo Semar nutuki. Ngeyel kandan-kandanane. Malah do rapat, malah do rembugan, malah do dum-duman warisan. Setan. Ayo, iya Pak, iya iya. Bapak iki nek nesu ya ngono kae ya rek. Ayo ayo. Ayo wis ciri kok terus biyen tekan saiki iki mbok jaman kuno makuno aku ki nonton wayang bapak ki nek nesu ya ngono kae. Wis ora tau ana bedane. Weh tok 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 tok. Wela wela. Isih domong. Lucu lho rek. Lucune kok napa ora weruh. Nuthuk kowe nuthuk aku nuthuk Bagong. Terus sirahe dituthuk dhewe. Semenang nek dibales Bagong. Sirahe dituthuk. Weh, jan. Kowe kena do dikandhani ora? Nyengenges. Ora. Bapak ki ya aneh kok. Aneh apa? Aneh ki sing ana ning TV aneh tapi nyata. Gong kowe iki mbok omong. Gong. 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 Reng. Bagong semaput. Ambok men kalau bapak buka gudeg kae truk. Wah, nek nganti awake dhewe ketinggalan semaput sing semaput ben semaput. Oh nek nganti keri ra entuk pupu lho, Truk. Gudeg wah tonjo areke mili-mili. Padake wong sekeng. Ameng kuping budheke kok dibuka. Oh, ae. Wong gudeg kok ya budheg ora. Rene Gong, ya. Oh. Pandan muncar enon lir kekonang surem sorote tan padang. Oh, oh, Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, estunipun namung badhe kula suwuni priksa. Krana dinten sakmangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Nalindra enggal ingkang mapan wonten ing Praja Nglaji Tengara ingkang sayektos akarya horeking para Nalindra. Satemah sami reraosan babagan Nalindra menika kala wau. Yayi, kula nuwun pangapunten. Nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi praja ing Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana kawuningane pekabaran inggih menika Nalindra ing Nglaji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgeduwelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgeduwelbeh inggih Nalindra ing Nglaji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah nengenaken dhateng kautaman miwah kabecikan. Tan wandesaya kukuh bakuh kekuatanipun Nalindra ing Ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon lir kekonang surem sorote tan padhang kasor lan pacaring pun ameng gegono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astina Prabu Duryudana akarya cingak sangya para Pandhawa wau. Dewa-dewa sukata ngudani Tripala Dewa Narapati tuwin Ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon cinawi ing Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Walah dalah Yai sewu sekalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu mugi kepareng ambebantu dhateng putripotipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sakbiyantu kaliyan kula lan Hyang Prabu Ngastina tan wande negari Ngastina mangke bedah. Negari Astina bedah dipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgeduwelbeh saking negari Nglaji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula abenajeng kaliyan Prabu Belgedwelbeh nadyan nedya abenajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Yayi Prabu Duryudana kepelajar wonten negaring Ngamarta mriki lan bubar sangga para sata kura nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belgedwelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi Nalindra ing Loji Tengah Ratu Nalindra ing tansah nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kok Prabu. Wah, samenawi kula jlentrehaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sowanipun Bayu Kena anggenipun badhe bedah negara Ngastina Yayi. Ngemuti bilih negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalindra ing Loji Tengara Prabu Belgedwelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yayi. Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono seprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu, ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang, jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak arep tak tutuk-tutuk. Wah, gawa tela ora entek-entek. Sanes. Dudu. Sanes senenge sampean niku ngarani ora meko. Nggih. Enten apa? Ah, kok ngawe kaliyan ing abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh. Sinten niku? Nalindra ingkang kondange watak Sadu Budi. Kowe Sadu. Sariki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgedwelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Weh, ayo. Sing kaget aku wae. Wae. Kowe bengok aku kepoyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak cerit. Ono wis sik ono. Ah wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora wis mbok men. Mula bendaramu saklor niki awat-awat ana mungsuh Prabu Bel Kedhuelbe. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestohaken dawuh. Yo. Yo. Iso iso. Oh, nyambut gawe. Nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werkudara Janaka Bel Kedhuelbe. Patihe Bayu Kinara kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika terpedo. Sing niku terpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuno kok ya. Wah, lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo nolo gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gendhing niku mung takon perkara terpedo niki, Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Sritenan Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Koko Prabu Duryudana. Kowe sapa? Takon karo aku, aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara. Ndi Prabu Duryudana rangkete tangane. Tak krincunge sikile leboke pakunjaran. Ratu sing wis wegah nampa mewarah nampik pitutur becik. Wajib dileboke pakunjaran dikapokake uripe Duryudana. Mati aku. Piye teh? Sinuwun Ngastina keplajar. Tumuli kula bujung. Sasampunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa. Sinuwun, menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta, jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesainan lan punjer-punjering kabecikan. Ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak angkara budi candala, ibarate kaya dene ngayomi karo maling. Mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku. Kepareng paduka, nek kowe ora mentala, kowe ora tegel, mundur. Tak tandangane wong-wong Pandhawa. Anggro sesumbar lindo bumi kuncing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalindra ing Loji Tengara Prabu Bel Kedhuelbe ya Prabu Tong Tong Crot. Sapa iki Raden Janaka? Ngerti karo aku, sing ora ngerti aku apa? Ratu sugih pinter mblegedhu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tengening Janaka. Wah, sempal ganing atiku. Ayo. Sapa ngayomi ratu ngambek angkara? Woi. Awas. Ayo Prabu Tontong Sot. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Piye Janaka? Mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana keplajar. Ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu. Lho, dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono? Amargi Prabu Gedhuel Beh menika digdaya. Yo, Prabu Tongtong Sot didaya. Janaka ora ngetokke pusaka. Mboten tumomo. Kyai Jalak nembe ngoceh. Seh. Sembrono. Niki sapa? Niki Keng Raka. Wancine ora guyon, wancine ora sembrono. Takon niki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora. Ora. Ora temomo. Wis tak gunake. Wis. Mbok sok diketroki. Iki. Mboten, mboten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundura. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku, wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Belgedhuel kae mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalik mau. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur Werkudara. Yo. Semar, Anakmu telu kono rene. 3. Ora wae loro wae. Telu napa loro? Loro wae, Gareng karo Bagong. Lah Petruke, Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndorowati iki. Arep piye kowe ngejak apa kowe? Nggih, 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 nggih kula. Iki kok hawane do arep emosi kabeh. Sakarepmu, sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nei gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1-4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkeh. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa Tresna kuwi lahir batin apa ora? Lho lahir batin lho terus tekan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Belgedhuel kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso mateni Prabu Belgedhuel beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Marai mangkel. Jawa kok sakmene ora iso mateni. Prabu Welkedaya bayak cakra sirahmu. Matek pati. Ane meng kari Jawa iso. Oh, Setyabama. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya critane asline. Asline iki Ndara Rukmini mbiyen iki selayang-layangan karo aku. Asli kowe diomongi kok. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Ah, terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono, kono peken kono, ora masalah aku tak golek meneh. Malah aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti iki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen iki jenenge nom iki tak ya kaya anu to, sadurunge dekle, sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to. Heeh, heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Aku nek Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Oh, iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki piyayine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten-mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyayi ya. Anu lembah manah terus. Ha iya. Heeh ya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ah, amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa, wis to, kowe iki rasane ya ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, nggih, nggih saniki mawon. Lho sapa iki? Jebul wong Amarta ki aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning terwelu karo menungsa. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antarane kirik karo menungsa. Kirik-kirik matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Bel Kedhuel Beh. Nalindra ing Loji Tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku wa aini. Kuwi basa apa? Aku jaman isih dadi Kongguan biyen. Omong aku senengane wa aini. Wa aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Koplo. Wah ini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut mairut ndut mairong. Iya ngawur ora. Aku moh aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye wae? Arep terus gawe geger karo negara Warta. Mungsuhmu aku mati. Mudar. Ayo reng, yo reng. Pengrawit diambil saka Karang Taruna. Dadi waluyo. Waluyo. Kapok ora kowe. Kapokmu kapan kowe? Ya ta ya. Nek ora ngono, nek ora ngono, ora iki piye? Iki piye iki piye iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem nek jae, sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng, sing kenceng. Ora sikep nek rang rang rang. Iki iki punyaku. Ora dunyet-tunyet. Akhire tangane bel kedhuel bae. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ket mau tak alus kok ngepel terus. Ayo ayo ayo. Akhire akhire. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud Lurah Petruk kantong bolong. Wes. Wes. Wes wes leren leren. Ngandel ora. Ah ketok. Ah ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ora tok ganti. Akik mata kucing. Sing tok nggo kuwi, ah kuwi apal aku. Ketok, ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak-mlotrak tulisane GT Men ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok kon cilaka ora. Wis ben. Ayo kapokmu kapan? Sinuwun Darawati niki lho sing dadi ratu pun Badar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka Ngamarta sinuwun. Wah, lah dalah mula Kyai Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mung pengen nyoba. Dadi nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata? Lah pusakane apa isih tok gawa tesih. Tak suwun ngene, tak jaluk bali. Reng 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 reng. Ayo. Aku mung jukukke kok. Oh, mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone sok ana dhewe. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep e. Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padhake, padhake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih, nggih, nggih. Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya ponakan. Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ha Petruke ganan rene rek. Oh iya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu kowe. Weh lah, weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian, mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Nek ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti rek. Sapa patihmu? Tak kone rene. Patih Bayu Kinara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Ki Lurah, heeh aku ya wis badar kok ya bali. Ih, ngestaken dawuh. Lajeng keparengipun kados pundi? Wis badar. Wis pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Run Lasirun. Ngustu aku dong. Karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewajuh. Wis badar, badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mung minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya iso duwe gegayuhan sing persasat sundhu langit. Merga wong pinter, merga wong merga wong sing limpat, merga sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arepa saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso katekan sing dadi sediane, Petruk. Sritinan nang pasir.